Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ansarihi wal mujahidina ma'ahu wa jami'i man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillah rabbunallah hasbunallah tawakkalna 'ala Allah i'tasamna billah fawwadna umurana ilallah masya Allah la quwata illa billah. Amma ba'du, ingkang sami-sami kita mulyakaken lan kita sedaya diperintah untuk memuliakan nggih menika para ulama, nggih menika para sesepuh bini sepuh haji sepuh sedaya kemawon, sedaya takmir masjid jamaah Kubah Songo, jamaah pengajian Ahad pagi rahimakumullah. Sehat sedaya nggih. Nah, muga-muga sehat ndaba jero. Muga-muga sehat dohir batin. Allahumma. Nah, tiyang niku nek awake sehat ana tandane jerembo. Jangan kates mlebu, botok sembukan mlebu, botok teri mlebu, apem rodok mambu ya mlebu. Niku jerembo, Bu. Tiang niku pokok jerembo ora kebo, ora sapi, lemu awake, nggih ta. Tiang niku nek jerembo napa-napa mlebet sedaya. Semanten ugi tiang niku nek imane sehat, yasinan sregep, salat sregep, manakiban sregep, pengajian sregep, rasan-rasan. Sing kula maksud niku wau. Datuk tiyang niku menawi dohire awake niku sehat dahar napa mawon sekeca rapate enak dadi merga nah tiyang semanten ugi menawi manahe sehat, menawi imane sae, menawi imane niku mboten enten masalah, sehat niku imane, salat sregep, wiridan sregep, maca Quran sregep, apik karo tangga. Tapi nek niki mboten sehat, lah kudu didandakne supaya sehat. Alhamdulillah. Ya Allah, winginanipun kula maos kitab niki, Bu. Naminipun Al-Fawaidul Muhtarah Lisaliki Thoriqil Akhirah, karanganipun Sayyid Ali bin Hasan bin Ahmad Baharun. Teng mriku dipun aturaken Kanjeng Nabi niku wekdal Mi'raj, wekdal pinanggih kalian Allah, mboten oleh dibayangne ketemune piye nang ndi panggonan, mboten oleh. Niku Ahlus Sunnah wal Jamaah, mboten oleh. Pokok Gusti Allah sing pirsa, Kanjeng Nabi sing ngalami. Wekdal menika Kanjeng Nabi niku merasakan lazzatal musyahadah. Kanjeng Nabi ngrasakaken enak banget pinanggih kalian Gusti, enak banget pirsa dumateng keagunganipun Allah Subhanahu, saking rasane sekeca yuridu alla yakhruja min tilkal hadrah. Kanjeng Nabi mboten kaya-kaya mboten kersa badhe meninggalkan. Saking enake kan mestine kan moh to nggih. Saking penak, saking asike, saking penake Kanjeng Nabi niku ngersakaken mboten medal saking hadrah ilahiyah, pesowanan datang Allah Subhanahu. Terus kalian Allah niku dipun dawuhi pripun? Al halatul lati syahidtahal an aja'aluha laka fis shalah. Kenikmatan sing seliramu rasakne ya Muhammad saat ini, dawuhipun Allah, akan saya jadikan kenikmatan itu di dalam sholat. Artosipun apa? Kula kali panjenengan menika kudune nek sholat iki ngrasakne nikmat.
Salat kok ngrasakne kemrungsung utawa pengen ndang bare. Enten to tiyang ngoten ning masjid pengajian wiridan istighosah no batine kok ora ndang barbar kok suwi. Berarti durung ngrasakne nek makanipun kula ali panjenengan ngaji wiridan sak pinunggalane niku ne ben sehat supaya nek ngibadah ki ngrasakne nek padha-padha salate jamaah teng masjid wong 100 wong 200 rasane dhewe-dhewe niku. Kula mboten ngomong ganjaran secara umum 17 utawa 20 tapi rasane dhewe-dhewe. Lah rasa niki tergantung sehat utawa boten sehate iman. Makanya tinggi nyehatne iman, tinggi nyehatne hati, diantawisipun hadir tenggene majelis ilmu pengajian niku ikhtiar usaha kula kali panjenengan ngobatne lan nyehatne ati supaya nalika ngibadah ki ngrasakne nek tiang nek wis nglakoni ibadah tiang niku nek ngibadah wis ngrasane nikmat koyok-koyok pengene ngibadah mawon. Tapi kan mboten mungkin kok bar subuh ngeten iki jamaah kok nikmat ngoten. Ning ati niku pun enten ya Allah, kula jenengan paringi saged nglampahi salat zuhur jamaah. Salat zuhur jamaah mantun-mantun angen-angen teng manah kalih ya Allah, kula jenengan paringi saged nglampahi salat asar jamaah. Lho ngoten ngrasakne nikmat ada kerindu. Lah nek blas ora kangen, blas ora rindu, wah niki wis ora patek normal. Lah ngoten nggih. Lah niki makane kita niki ngeten niki ikhtiar supaya pinaringan normal. Lho ngoten. Ya Allah, engko ning kantor utawa ning sawah utawa ning pasar ndelok jam-jam 10 ning atine langsung tergambar engko jam 11:30 jamaah zuhur. Lho ngoten nggih, balik ning kantor, balik ning kebon, balik ning sawah, atine tergambar. Ya toh, bar engko jam 4 utawa 4:15 jamaah jadi rindu untuk ibadah niku jenenge qalbun muta'alliq billah wabil masjid, hati yang senantiasa berhubungan, berkaitan, berhubungan centelan karo Gusti Allah, centelan dengan centelne hatimu ning Gusti Allah. Insyaallah diparingi ayem, adem, tentrem, penak dunya sampai akhirat. Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Dipun aturaken Bu, wonten setunggalipun tafsir naminipun Al-Jami' li Ahkamil Quran. Kitab napa Bu? Lah jenengan pripun? Kitabe judulipun Al-Jami' li Ahkamil Quran, karanganipun As-Sayyid Al-Imam Abu Abdillah Ahmad bin Muhammad Al-Ansari Al-Qurtubi. Sinten? Tenggene tafsir Qurtubi jenengan pirsa nggih nate mireng utawa sering mireng asmanipun Luqman Al-Hakim. Nggih to? Seorang ahli hikmah, seorang ahli ilmu dan ahli mengamalkan ilmunya. Niku diantawisipun kathah diantawisipun nggih menika Sayyidina Luqman Al-Hakim. Saking saene Luqman Al-Hakim sampai enten ingkang dawuhaken piyambake nabi. Sampai enten ingkang dawuhaken sebagian piyambakipun seorang nabi. Tapi mayoritas ulama ndawuhaken innahu laisa binabiyyin, Luqman Al-Hakim bukan seorang nabi. Tapi saking apike malah enek sing berpendapat piyambake seorang nabi. Lho enten Bu, tiang estri kalih. Tiang estri kalih. Saking saene, saking solihai, saking istimewai, malah enten ingkang dawuhaken nek piyambake nggih nabi. Sinten? Siti Maryam kali Siti Hawa. Saking apike, tapi mboten enten Bu, nabi itu seorang perempuan mboten enten. Niki saking apike sampai enek sing dawuhaken jangan-jangan dua orang ini termasuk
Nabi Siti Hawa kalian Siti Maryam. Wonten ingkang dawaken Luqman Al-Hakim, wonten ingkang dawaken Dzulqarnain. Ini ku Dzulqarnain, Raja Dzulqarnain itu diceritakne ning gone Al-Qur'an, wa yas'alunaka 'an Dzulqarnain. Kan enten teng surat Kahfi nek mboten lepat niku. Gitu. Nah, Dzulqarnain itu adalah seorang raja yang hidup jadi raja selama alfai sanatin 2000 tahun. 2000 tahun Bu dadi raja. Dawuhipun Syekh Abu Abdurrahman Abdullah bin Muhammad bin Yusuf Al-Harari Ar-Rifai piyambake menika Luqman Al-Hakim menika kana waliyan sholihan, raja ya wali ya soleh, hidup selama 2000 tahun. Tapi sakniki lak pun mboten enten gitu. Heeh. Wis setelah umurmu ki arep 1000 tahun 2000 tahun nek akhire mati, ya itulah dunia. Wong donya iki mawon besok ya bakal dikukuti kalian Allah Subhanahu wa taala. Jadi Luqman Al-Hakim ada yang mengatakan termasuk nabi. Nek Nabi Khidir itu ada yang memperdebatkan apakah dia nabi, apakah dia wali, apakah dia rasul. Termasuk Siti Maryam kali Hawa kalian Dzulqarnain. Masya Allah, Luqman Al-Hakim menika asya alfasanatin, hidup selama 1000 tahun. Luqman Hakim niku umure pinten 1.000. Yu'aziru Dawuda an-Nabi, piyambake menjadi penasehate Nabi Daud. Nabi Daud kan seorang raja, duwe nasihat tiang apik, tiang soleh gitu. Napa piyambake niku wali min auliyaillah ahli hikmah, naminipun Luqman Al-Hakim. Lah Luqman menika namanya diabadikan dalam surat, ada satu surat dalam Al-Qur'an namanya surat Makanya pun sebagian ulama niku lak terkenal menasihati putra-putrane. Nasihati putrane ya bunayya la tusyrik billah innasyirka la zulmun azim. Hei anakku, kowe aja nyekutokne Gusti Allah, mergo nyekutokne Allah kuwi dosa kedzaliman sing paling gedhe. Nah iki Luqman Al-Hakim. Nah Allah niku nasihati putrane. Lah anake Luqman niku jenenge Taron. Sinten Bu? Senes Laron. Taron tulisane ta alif ro alif nun. Taron. Kana kafiron fi qaulin, asale kafir. Anake Luqman Hakim niku asale kafir, tapi walam yazal ya'izuhu hatta aslam. Dituturi terus karo Luqman Hakim sampai karo Allah paringi hidayah mlebet Islam. Duwe anak jenenge napa? Taron. Senes Taren utawa Laron. Taron. Masya Allah. Lah Luqman Al-Hakim menika penasihat Nabi Daud alaihi salatu wassalam. Suatu ketika piyambake menika ya duwe pekerjaan kana ro'iyal ghanam, angon wedhus. Orang mulia namanya disebut dalam Al-Qur'an. Dia itu wong sing angon wedhus di antara penggawean, tapi ahli nasihat. Nasihatnya luar biasa, penuh dengan nur dan cahaya. Penasihatin Nabi Daud alaihi salatu wassalam. Ya suatu ketika piyambake menika ndawuh-ndawuhaken dawuh yang penuh dengan nur dan manfaat dan barokah. Dipun tangleti, bukankah kau seorang penggembala kambing itu? Iya. Ditanggleti bima balagta ma balagta. Sampene lho tukang ngangon wedhus karo Gusti Allah kok diparingi keistimewaan, dawuh-dawuhmu ampuh, dawuh-dawuhmu mengesan, dawuh-dawuhmu penuh dengan manfaat, dawuh-dawuhmu penuh dengan nur. Kowe karo Allah kok diparingi keistimewaan kaya ngono wi, rahasiane apa? Biasane kan ngoten nggih. Kula ale panjenengan dalam bermasyarakat nek ana wong kok sukses no takon, "Yu sampean iso ngono rahasiamu apa?" Lah mesti ngoten nggih. Sampean duodol sampai ra ketok. Mergo saking larise, ngoten nggih.
ra ketok, diingetne ra ketok, mergo ketok sing tuku niku wau lho nggih to. Sampane sampe ra ketok nek dodol dukunmu nang ndi lak ngono to. Nah, kadang-kadang tiang niku ngoten niku tanglete niku. Sampeyan iso kaya ngono. Lah ngoten e. Ndek wau kula balik Lukman Hakim menika kagungan putra asale kafir, dinasihati terus akhiripun dipun paringi hidayah kalian Allah dadi tiyang makane sebagian tiyang soleh Bu mirengaken sebagian tiyang soleh niku ndawaken nek pengin duwe anak-anak sing soleh sing sregep wiridan surat Luqman. Surat Yasin, Luqman, Tabarok, mari ngono Waqiah. Yasin, Luqman, Tabarok, Waqiah niku pun lepas. Nek mboten kersa ngoten panjenengan wiridan Quran mawon, pokok dibuka mulai alif lam mim, engko sampai minal jinnati wanas didongani, balik neh alif lam mim sampai minal jinnati wanas didongani. Cuma spesial dawuhipun sebagian tiang-tiang soleh nek pengen dipun paringi putra wayahe soleh lan solihah sing ahli wiridan maos surat Lukman Hakim menika penggembala kambing orang biasa tapi dimulyakne karo Allah. Saking leh mulya kathah Bu tiang Islam niku nggih. Kagungan putra, kagungan putu dijenengne Lukman. Nggih to? Jenengan lak sering mireng ana wong jenenge Pak Lukman. Pak Lukman. Iku padahal niku tiang biasa niku, tapi nyapa kathah tiang sing jenengno anake, kathah mbah jenengne putune dijenengne Lukman. Kadang-kadang Lukman Al-Hakim barang ngono kok jenenge kok. Enten. Mergo napa? Orang mulia. Disebut ning gone Al-Qur'an, tapi ya enek sing disebut ning gone Qur'an tapi wong gila, Fir'aun. Kuwi eneng ning Qur'an niku jenenge. Nggih mboten? Masa enten jenengan undangan kekahan niki alhamdulillah kekahan putra dan cucu kami yang namanya Fir'aun. Masa enten? Mboten enten nggih. Gila tiang niku nggih to. Padha-padha disebut tenggene Al-Qur'an sing iki apik sing iki elek. Masya Allah, Lukman Al-Hakim menika setunggalipun dinten piyambake ndawuhaken dawuh-dawuh yang penuh dengan manfaat, penuh dengan cahaya, penuh dengan nur. Dipun takoni, "Lho Kang, sampean lak tukang angen wedhus kae to?" "Iya." "Bima bala kita sampean kok iso hebat kaya ngene iki rahasiane apa? Dengan apa kau sampai sesuatu yang telah kau sampai? Kowe kok iso hebat kaya ngene iki lho. Rahasiane apa?" Jawabane telu. Aku karo Allah dipun paringi hebati lantaran telung perkara sing tak lakoni. Siji, sidqul hadis. Aku ki lek omong sak omong bener, ora hoak, ora ngapusi. Lho nggih Bu. Nah sakniki niku golek wong jujur niku lho angel. Nggih mboten? Sing kathah niku hoak ngoten niku wau. Jujur iki pancen ya angel tenan. Masya Allah, jujur omongan. Jujur dalam perbuatan. Tapi nek teng mriki bisi tekil hadis. Pokok wong kuwi sementing ngomongane. Pokok omongane bener, jujur, gak goro, gak ngapusi. Insyaallah pikirane, atine, kelakuane ya bener, jujur, lurus, gak bohong, gak ngapusi. Pokok nek janji omongane wis mblehar, biasane pikirane, angen-angene, atine, lakune ya mblehar juga. Suwe-suwe niku. Pertama omongane niku. Makanya pun dipun aturaken tidak akan jejeg atine wong, imane wong sadurunge jejeg atine. Ora bakal jejeg atine sadurunge jejeg lesane. Makanya lesan niku dijogo sing sae, Bu. Niki bahaya niki nggih ta. Pamane sakniki gampang-gampang napa niku wau zaman media sosial tiyang niku menjustifikasi ngarani ngecap wong kae ngene mergo dasare ming berita sangka media
sosial, urung tau mbuktekne dhewe, urung tau nyatakne ngati-ngati. Makanya dalam setunggalipun riwayat Kanjeng Nabi ndhawuhaken sapa-sapa sing iso njamin, sapa-sapa sing iso njamin kanggo aku njaga lesane karo njaga kemaluane, ora nglakoni zina, njaga lesane ora ngomong elek, ora ngomong fitnah, ora ngomong adu domba, ora ngomong hoak, tak jamin dhek mlebu swarga. Admanu lahu al jannah utawa bil jannah. Sapa-sapa sing iso njaga lesane karo kemaluane, tak jamin wong iku masuk ngatos-ngatos Bu niki lesan niki bahaya niku. Lah setunggalipun dinten Luqman Al-Hakim menika dipun anu kalih majikane. Majikane niku sanjang ngeten, aku blehno dus. Mari ngono gawakno ning aku bagian wedhus sing paling apik. Bagian wedhus sing paling apik. Ternyata bareng dibelahne wedhus dibetaken mriku niku ilate karo atine. Ilat kalih napa? Kalih atine. Sing paling niki lho sing paling sae niki bagian dari wedhus niku. Terus mari ngono sok mben sok to kapane ngoten piyambake sanjang aku belehno wedhus gawakno rene bagian dari kambing itu yang paling jelek. Ya padha nek gawakne lesan karo hati. Artinya apa? Iki nek kadung elek, iki ya elek. Wah nemen niku dampake niku. Anane nek geger ngalor ngidul ngetan ngulon saling caci, ya mergo padha ora iso njaga lesan. Ming krungu berita jarene disebar dianu. Lah nyuwun sewu Bu, lesan niku sohirun jirmuhu kabirun jurmuhu. Sohirun titik jirmuhu barange titik to lesane. Ilat lo mek pira nggih napa mboten. Nah tapi kabirun jurmuhu gede dosane. Masya Allah. Misalnya nggih enten berita niku ana si A mitnah si B. Napa si A mitnah si B difitnah. Kek fitnah wis kadung nyebar barang elek nyebare cepet. Nggih napa mboten? Cepet wis nyebar tekan ndi. Suatu ketika diketahui bahwasanya si B itu tidak seperti itu. Si A iso njaluk ngapura selesai, tapi sing wis kadung nyebar iki piye? Nggih napa mboten? Sing wis kadung nyebar ana wong ora tau srawung karo si B melok-melok ngelokne gara-gara eneng sebaran omongan niku mang. Wis kadung nyebar teko kono. Lah sing nyebarne pertama wis njaluk ngapura, wis tobat. Lah sing disebar memang teko ndi dadi keyakinane wong-wong nek si B kae ngene padahal ora ngono. Iki engko iso dadi dosa jariah. Si A mati, si B mati, tapi fitnah yang disebarkan akan terus beredar sehingga napa nyebabne dosa kanggo si A iku mang sing nyebar masane ngati. Kula ngalih panjenengan mitnah nyuwun sewu nggih, jenengan duwe tangga wong Kristen, duwe tangga wong Hindu, duwe tangga wong Buddha, duwe tangga wong kebatinan, duwe tangga wong aliran kepercayaan, duwe tangga samping rumah utawa tunggal sak gang utawa tunggal sak RT. Wajib kita menghur sebagai manusia. Gini mboten? Wajib. Kula kalih panjenengan ora oleh ndolim ning gone wong-wong niku mang. Lho, di luar agama, di luar keyakinan, beda agama, beda keyakinan, kula kalih panjenengan ora oleh ndolim, ora oleh mitnah, apa meneh padha-padha Islame. Apa meneh dia Islam ya ulama. Lah iki lho bahaya niku. Lha sakniki niku tiyang ora jelas iso ngomentari ulama ra karu tekan ngendi-ngendi lho iki model piye sing ngoten niku. Astagfirullahal ditakoni, lha kowe kok ngonen-ngonene ulama kae, kiai kae, habib kae kok ngene iki dasarmu apa? Lah jarene kan ngoten nggih. Aku ndelok ning YouTube
Aku ndelok ceramahe kiai kae, aku ndelok ceramahe ustad kae, jarene kiai kae, habib kae, ulama kae ngene. Iki dasarku. Astagfirullahaladzim. Kan enten model ngoten niku. Kathah napa mboten? Pokoke nek enten sapa wae ngomongne ulama liya di hadapan umum aja sampean nggo. Jangan didengarkan itu. Mergo napa? Dia mungkin juga belum klarifikasi. Sakniki lho ya Allah. Lah nyuwun sewu Bu, luhumul ulama masmumah. Tiang niku nek ngelek-ngelek wong ngrasani wong dengan penuh nafsu iku ibaratnya mangan daginge wong kae. Daging ki enek sing enek racune. Daging nek racune, daging sapi enek racune, jenengan dahar, jenengan sakit. Ngene mboten? Lah, iso-iso mati barang. Lho, wong ki nek mangan daginge ulama, ngerasani ulama, ngelek-ngelek ulama, mitnah ulama, menyebarkan berita yang tidak benar terhadap ulama, gitu. Berarti dia makan daging yang beracun, sing mati engko suwe-suwe imane. Naudzubillah min. Sakniki kathah Bu, enten ulama soleh, alim, asline sae. Niki enten tiang sing cedhak kali beliau-beliau niki. Sing sae niki wau. Ada fitnah melanda, jerat akhirnya menjauh. Gara-gara eneng framing, enek fitnah. Mergo duwe suudon barang, percaya karo berita yang beredar. Naudzubillah min dalik bahaya. Makanya ning gone kitab Nashihul Ngibad kae wonten karanganipun Mbah Nawawi Banten gitu, wong ku nek ngedos sangka ulama karo Gusti Allah diparingi coba telu. Sing terakhir iku sing ngeri metu sangka donya ora nggawa iman. Naudzubillah min kalimate yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Makanya kula ali panjenengan nek mireng berita ora bener, nek mireng berita napa mawon tentang ulama, tentang kiai, tentang habaib, rasah dimireng siapapun yang bicara. Ndak mungkin serendah itu. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ngatos-ngatos njagi lisan, hifdzul lisan, jaga lisan niku kudu tenanan. Nggih, ya kula ale panjenengan mboten iso 100% apik lisane mboten. Cuma enten rime nih lho. Kok misale ketrucut elek ati langsung getun. Istighfar, nyuwun ngapura dhateng Allah Subhanahu. Misale kula ale panjenengan melepaskan lesan ngonek-ngonek ning wong sing awake dhewe ra tau srawung. Gak tau srawung blas kok kene iso ngonek-ngonek lho. Ya apa niku ceritane niku? Gak tau srawung, gak roh bendinane, ra roh tenane niku ngati-ngati Bu. Lesan niki bahaya sangat. Makanipun dipun aturaken man arada fadla siyamit tatawwu, sing sapa wonge pengen oleh keutamaane bendina poso sunah. Kula kali panjenengan saged bendina poso sunah? Mboten kuat. Wong poso Senin Kamis tenge lara nggih to. Nah, ngoten. Sapa-sapa sing benduina pengen oleh keutamaan poso sun fal yahfat lisanahu, hendaknya dia menjaga lisannya. Kula ali panjenengan nek njaga lisan bendina diparingi ganjaran kaya poso sun bendina. Bisa jaga lisan niku. Sing penting kula ali panjenengan kuat menahan diri. Ngempet kuat apa? Aja kok apa-apa dibrolne, apa-apa dibrolne. Iya nek bener gak patek masalah. Lah nek gak bener niku lho. Niku sing repot niku. Ngatos-ngatos. Nggih niki zaman pun kados ngeten, kula kali panjenengan kudu napa niku wau pinter-pinter membawa diri. Makanipun panjenenganipun Imam Ja'far Shadiq ndawaken man lam yamlik lisanahu yandam, sing sapa wonge ora iso njaga lisane suatu ketika pasti menyesal. Dan niki sing kula kali panjenengan damel zikir nggih lisan niki. Sing kula kali panjenengan damel maos Quran nggih lisan niki. Sing kula kali panjenengan harapkan nanti ketika nyawa cepot iso zikir, iso nyebut asmane Allah nggih lisan niki. Bagaimana mungkin kalau lisan niki kotor? Bahaya.
Jenengan duwe tangga wong Kristen, wong Hindu, wong Buddha, kebatinan, kejawen sak pinunggalane wis ora keyakinane, lakune mboten padha karo sampean. Nggih jenengan wajib menghormati. Mbok rasane entek-entekan jenengan ya dosa. Apa meneh kok wong apa meneh bahaya. Ta mriki niki bisidikil hadis. Luqman Al-Hakim dipun paringi keistimewaan kados ngoten merga piyambake sepindah sidqul hadis, omong sa omong jujur, lurus, mboten pleta-pleto, mboten napa niku nggih, mboten mencela. Sing nomor kalih, aku karo Gusti Allah diparingi keistimewaan ngene iki mergo adaul amanah. Adaul amanah niku artine napa? Melaksanakan kepercayaan. Diwehi kepercayaan apa wae dilakoni kelawan sae. Rupa apa wae, mbuh rupa barang, mbuh rupa kewajiban, mbuh rupa tugas, laksanakan dengan baik-baiknya. Ya Allah, dipun aturaken Bu wonten kitab naminipun. Ya Allah, kitab naminipun nika lho Al-Hikmah Al-Yamaniyah utawa Tuhfatul Asyraf. Saking dawuhipun Al Habib Hadi bin Muhammad As-Segaf. Teng mriku dipun aturaken pripun wonten tiyang naminipun Abul Khair, ana wong jenenge Abul bapak kebaikan gitu. Suatu ketika piyambake tindak haji niku kali koncone dipun peseni, Pak Abul Khair jenengan mengke badhe haji, menawi jenengan ziarah ning makame Kanjeng Nabi kula titip salam nggih jenengan sampaiaken dhateng Rasulullah ning sareane Kanjeng Nabi engko sampean muni tulung ya Rasulullah kula nyampeaken salamipun rencang kula. Jenengan sampaiaken ngoten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum ya Rasulullah. Sampean sampaine ngoten. Oh nggih siap. Koncone Bu jenenge Abul Khair, budal Bu piyambake. Lah jelalai hajine niku jujuk Madinah dhisik. Kan enten to? Nek jujuk Madinah dhisik kan nggih, biasanya kloter-kloter awal nggih to. Nah, jujuk Madinah dhisik. Bareng teng mriku pirang-pirang dina niku piyambake nggih aktivitas ya salat jamaah, ya macem-macem ziarah, dadak lali mboten nyampe ne salame koncone tenggene Rasulullah. Akhiripun pripun? Eling iki wis teko tengah dalan menuju ning gone Mekah. Gek nyuwun sewu jenengan pun bayangke wong kaji mbiyen karo sakniki ora padha. Lah sakniki perjalanan Mekah Madinah numpak bis kok. Bise wase ya to kongkon maca talbiyah malah foto. Iki kayak tepake kok gunung digeripisi kaya ngono kayak dipoto di video. Nah, arang kading ana sumber air di video. Masya Allah. Gitu. Numpak bis nek sakniki lha ngoten numpak bis Mekah Madinah utawa Madinah Mekah numpak bis ning tengah dalan diwehi snack. Nggih to nek haji ngono eling kula ngoten niku. Diwehi snack, wae snacke macam-macam. Bis iki antar megol gede-gede. Tak deloki 120 mlayune. Yo, jalane lurus Bu, mboten tol, pancen teng mriku nggih ngoten niku dalane nggih to. Banter. Nek jaman biyen nganggo ontan-ontan, rombongan ngoten gek ya seminggu pisan, kadang-kadang lagi enten gek perjalanan niku bisa seminggu 10 hari lebih. Gek golek dalan sean. Lho, tebih lho Mekah Madinah niku. Nggih ngoten. Tebih. Wong numpak bis buantere kaya ngono iso 6 jam kok. Nggih, 6 jam nggih. Buantere kaya ngono. Engko nek sopire ra mbok wehi dhuwit yo iso 12 jam. Makane riyen kula sanjang teng kanca-kanca, ayo mlebu urunan sak realan. Engko ketua regune ngomong ning sopire, "Hadhihi hadiyatun laka." Walah, budal bar maghrib teko Mekah setengah loro, langsung iso tawaf
umroh. Lah ngeten nggih. Sing ora ngowahi sopire subuh rung teko. Ya ora ning kono ora ning kene padha ae. Ngoten niku pripun ya ora apa-apa. Mosok medhit mungkin kan ngoten nggih. Nah, mboten. Niki budal Bu Nuk. Kali rombongan ontan-ontan niku, budal teko tengah dalan. Dalan sik golek-golek. Waduh, aku dititipi salam koncoku. Kok lali. Aku tak balik ning Madinah. Niku wis perjalanan oleh sedina utawa 2 dina. Wis oleh perjalanan oleh sedina utawa 2 dina. Jarene koncone ngeten, "Kang, sampean kok lho nek balik ning Madinah, balik rono 2 dina. Rombongan ning Mekah iki lho sik suwi neh. Pira wis gak peduli aku, pokoke piye ae aku kudu bali ning Madinah, perlu ning nyampe ning salame kancaku ning Kanjeng." Berangkat Bu piyambake mantuk teng Madinah, dereng enten separo perjalanan. Niki sing liyane bablas nang Mekah. Kira-kira ya sik 8 dina kas utawa seminggu kas perjalanan teng mriku niku. Akhiripun piyambake sampai tenggene Madinah, langsung tenggene makame Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, pokok intine pun nyampeaken salame koncone dateng Kanjeng. Sak temene sejatosipun rencang kula naminipun si Fulan, titip salam dateng panjenengan, kula sampekne assalamualaikum ya Rasulullah. Sangka kesele Bu piyambake ketileman. Ketileman iki bahasa Inggrisnya ketiduran. Kesarean gitu. Nah, kesarean. Tilem. Niku jenenge Abul Khair. Pas tilem niku piyambake nyupena ja'ahur rasul fi manamihi, didatangi Rasulullah dalam tidurnya tadi. Ya assalamualaikum ya Rasul. Waalaikumsalam, seneng ngipi ketemu Kanjeng Nabi, ditakoni karo Nabi, didangu kali Kanjeng Nabi, anta masmuk, sampean sapa jenengmu? Nek jawab nami kula Abul Khair. Abul Khair. Nami kula sinten? Abul Khair. Kanjeng Nabi nek jawab, la bal anta Abul Wafa. Kamu namanya bukan Abul Khair, nama kamu Abul Wafa. Abul Wafa itu artinya bapak orang yang memenuhi amanah atau memenuhi janji. Mboten Nabi kula niki Abul Khair, ora. Sampeyan ku Abul Wafa, orang yang memenuhi janji. Cara gampangane ngono. Pun matur-matur ngoten dalam mimpinya niku. Piyambake karo Kanjeng Nabi didorong. Cara kasarane dijengkakne, digeser. Sret. Tangi-tangi niku ning ngarepe Ka'bah mboten. Koncone mang sing rombongan durung teko Mekah. Dhek wis teko Mekah di barokahe oleh temen nglakoni apa sing dadi amanahe. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah niku merintah kula kali panjenengan untuk menyampaikan amanah kepada orang-orang yang berhak menerima amanah tadi. Jadi amanah niku cara gampangane contoh nggih, contoh mawon, guru amane kongkon mulang, ya mulang sing apik. Jam piro amanahe? Jam 7 sampai jam 8. Ya jam 7 tet mlebu jam 8 lagi Lah diamanahi mulang jam 7 sampai jam 8, mlebune jam 7.20. Kuwi jenenge tidak amanah. Diamanahi karo rakyat ora patek jelas, berarti tidak amanah. Panjenengan dadi ustad, panjenengan dadi kiai, diaturi tiang ke suatu daerah, amanahe dikongkon ngaji, ya kudu ngaji. Ora kok neko-neko sing dilakoni. Kok sampai orang ngaji kok neko-neko sing dilakoni, berarti sudah nyebal sangka wiki dipercaya kongkon ngaji, ngaji yo. Rasa aneh-aneh itu namanya adaul amanah, melaksanakan apa yang menjadi kepercayaan yang dipercayakan kepada dia. Niku wong iku iso derajate dhuwur, Bu. Tiang niku nek pun mboten jujur, mboten amanah, ra kena dipercaya, mbok pinter, mbok sugih, ora enek regane. Nggih mboten? Omongane pleta-pleto, mbok pinter, mbok sugih, mbok kaya ngapa, ya tetep ora enek regane. Anane ana regane mergo lesane asae jujur menyampaikan apa yang menjadi
apa itu namanya amanah yang disampaikan, yang diamanatkan kepada dia, begitu loh. Pun nomor 3, Luqman Hakim diparingi kalian Gusti Allah kehebatan sing kados ngoten menika. Napa rahasiane? Wa bitarki malayak nini, meninggalkan apapun yang tidak ada manfaatnya buat aku. Lah niki sing angel ya nih. Kula ale panjenengan sedina sewengi 24 jam. Nggih mboten? 24 jam iki nek tinggi salate tok lho 3 jam sing wajib. Salat ngisa 20 menit, salate tok. Kali 2 menit. Salate ngisa tok niku lho. Salat subuh, salate tok 15 menit, nggih. Sapa sing ngomong 20 menit ngisak sak traweh mang teman. Kula ale panjenengan sehari semalam 24 jam. Salate tok mboten nganggo sunah, mboten nganggo wiridan nggih. Salate tok niku paling apik 5 menit. Salat subuh 5 menit, zuhur 5 menit, salate tok lho nggih. Ngasar 5 menit, maghrib 5 menit, ngisak 5 menit, berarti selawe menit. Oh, selawe menit dari 24 jam. Ora eneng sak jam. Niku lho karo Allah nek pancen dibales surga seisinya. Lah sing liyane iku nang ndi? Sing 23 jam punjul 10 menit itu nang ndi warane? Sak suwe-suwene ning masjid sik panggah suwe ning pasar. Sak suwe-suwene ning masjid sik panggah suwe ning galengan. Sak suwe-suwene ning masjid ning gone pengajian sik suwe leh ngrumpi ning empere tanggane. Nggih mboten? Kula ali panjenengan kedah galih niku. Lah, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Di antara tondo tiyang niku islame sae meninggalkan apapun sing boten enten man. Niki wangel Bu niki. Angel niki. Lah kula ali panjenengan kamangka wektune iku kuatah yang terbuang untuk hal-hal yang tidak ada manfaat. Buka Quran 15 menit kelemun. Buka YouTube lho jenengan kok ngujeng. Buka YouTube masih 3 jam ora krasa. Apa meneh YouTube wong caci maki kono nyaji kene, kono nyaji kono. Walah asik. Nggih mboten? Masya Allah. Lha iki kula ale panjenengan iki kedah ditobati sing niku di antawisipun membuang waktu sia-sia. Kamangka waktu itu sak detik, 2 detik, 3 detik. Nggih, niku dijoli donya saisine mboten saged. Sing ngerti bener-bener nek wektu iku manfaat sinten. Nek saiki ora ngerti blas. Ya wis ngerti ya paham mungkin krasa. Sing paling ngerti, sing paling krasa nek wektu bener-bener manfaat wong sing sakaratul maut. Hatta idza jaa ahadakumul mautu qala rabbirji'un. Tengene Al-Qur'an tengene ayat lintu dipun aturaken wala yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Gusti Allah menika mboten bakal menunda wong sing wayahe mati ora bakal ditunda karo Gusti Allah. Sampai enek wong sing ketekan malaikat Israil ketekan ajale laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah kula niki jenengan tunda kedap meleh mawon lho lagi roh to. Mau nglakoni 2 perkara fa as-saddaqa wa akum minas sholihin. Kula badhe sedekah lan kula badhe dados tiyang sing saleh. Sing paling ngerti ajine umur yaiku wong sing sakaratul diketokne kalian Gusti Allah menika falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun. Tiang niku menawi nyawane wis gor-goroh niku tarot dudurru fil hulqum, nyawa wis mondar-mandir ning gone gorokan. Wa antum hina idzin tanzurun, kamu melihat tempat kamu mau ke surga apa ke neraka. Pas kuwi engko pengene ditunda 1 menit, 2 menit, 5 menit. Kula badhe sujud sak sujudan mawon. Kula badhe salat 2 rakaat mawon. Gak iso.
Makne kula ali panjenengan iki paling boten gitu. Sik diparingi sehat panjang umur, aja ninggal salat. Tambahi qobliyah ba'diyah. Syukur tambahi duhane, syukur tambahi li syukril wudu. Syukril wudu niku salat setelah wudu. Jenengan salat, jenengan wudu. Mantun-mantun syukril wudu. Soli rakaat ini pokok niat dalam hati salat syukrul wudu ngoten mawon. Allahu akbar ora sah usoli gak apa-apa. Sing penting ning gone atine nek usoline ngeten usolli sunnatan li syukril wudu. Nggih ta? Tapi nek jenengan mboten kongan badhe ngoten sing penting takbir Allahu akbar dalam hati niat salat syukrul wudu. Orang ben bar wudu nglakoni mboten masalah nek dereng iso. Paling ora sedina sewengi yo nglakoni mbuh ping pisan, mbuh ping pindho, mbuh ping telu. Misale jenengan teng dalem nggih badhe salat duha, wudu riyin. Bantu wudu terus salat li syukril, lagek salat duha. Lha ngoten, dalu nggih ngoten. Iki aku jam 11 soe ora enek sing tak anu gek rong ngantuk. Jam 11 utawa jam setengah 11 jam sedasa wis tak wudu bareng wudu salat syukril wudu salat sunah monggo hajat tasbih sak pinunggalane pun monggo sae salat syukril wudu jangan tinggalkan salat 5 waktu memang salat niku aja sampai ditinggal nih Bu wah bahaya tenan tiyang niku nek ninggalne napa salat niku bahaya tenan memang ibadah niku abot mboten enten ibadah niku enteng. Sedaya ibadah abot. Zakat abot, sedekah abot, haji abot napa mboten? Sak apa-apane nek niku. Duwite ya abot, fisik kesehatane ya abot. Artinya apa? Tiang haji nek ra sehat tenan ya sora. Nggih to. Tawaf niku ya ngono kae, sa'i ya ngono kae. Engko nek balang jumroh sing paling cedhek 4 kilo. Emut kula ngoten niku. Melampahi niku lho, PP niku 8 kilo. Masya Allah. Abot durung meneh njaga ati. Bar kaji ra diceluk kaji ngamuk. Enten ngoten niku. Wonge gak teko to? Niku abot mboten njaga ati ngoten niku. Abot bar munggah kaji diwehi ulem-ulem, undangan manten niku undangan buwuh. Ora diwehi ha ngono ya ngamuk ae. Aku lho wis kaji ra ditulis ya. Nek kowe pengen ya tulisen dhewe. Lah ngoten nggih. Astagfirullahal. Kaji abot. Salat niku ya abot. Tasbih niku karo pacul abot ndi nek ditimbang? Abot pacul nggih. Tasbih karo pacul abot pundi nek ditimbang? HP karo Quran abot ndi? Abot Quran, Bu. Ayo timbangan nek ora percaya. Nggih to. Quran ora usah nganggo data, ya to. Rasa nganggo data, rasa nganggo wifi, nggih dadi buka. Tapi luwih sering dibuka Qur'ane apa HP-ne? Nah, iku sing repot niku pun. Ya Allah, jangan tinggalkan sholat. Memang sholat iku kudu ngibadahi ora ana sing enteng, kabeh abot. Sedekah ya abot, rukun niku ya. Sing penting iso ngempet lah, bisa memanage, bisa ngempet. Jenengan misale pas wae pilihan lurah, pilihan bupati, pilihan anu ora cocok karo tanggane mergo napa? Pilihane ora biasa ngoten niku. Nek nuruti ra cocok, nuruti emosi padu. Kuat ngempet dipikir, lah iya tak ewangi metenteng lho aku oleh apa? Nggih to? Heeh, engko paling jenengan ewangi metenteng kono lho ora kenal kali jenengan. Mbok ewangi sampai padu, sampai meten diwangi nyatru nggih to apa kaya arek cilik lho ngoten Masya Allah jangan meninggalkan salat wonten Bu tenggene Al-Qur'an niku ayat ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sebagian ulama ahli tafsir ndawaken ya ayyuhalladzina he eling-eling wong iman. Ya ayyuhalladzina amanu he eling-eling wong sing iman is biru sabaro sapa sira kabeh tabaho sapa sira kabeh he wong sing iman we tabaho. Sebagian ulama li tafsir ndawaken isbiru ala sholati subhi kowe tabaho kuwato sabaro ing atase salat subuh. Gek subuh sakniki jam 4
nek jenengan kedalon nek melek ngleyang sean. Subuh manjinge jam 4, terakhir jam 5 luwih 5 menit. Berarti pripun, Pak? Yo masjid-masjid niku yo rada rada ngerti keadaan. Aja langsung jam 4.10 mbok ge salat, jam 4 utawa setengah 5. Mboten napa-napa, kan sik setengah jam wektune. Nah, ngoten niki. Kersane iso qobliyah su. Lah ora kadang-kadang langgar masjid iku bar diadani langsung komat are. Sing ning omah rung raup. Nek cara Mbaye Hamid Pasuruan Mbaye Hamid niku nek subuh niku dangu Bu wiridane. Bar adzan niku la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum ping sekawan dosa. Terus subhanallah hamdi subhanallahil azim astaghfirullah subhanallah hamdi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil. Niku nek iso ping 100. Niku nek di istiqomahne niku sae. Dadi wong kan iso niteni nek pujiane kae wis meh komat. Lho dadi bar adzan sing adzan wi salat qobliyah subuh dhisik, ndonga-ndonga dhisik. Mergo napa? Donga iku paling mandi telu wektune sadurunge komat antarane adzan karo sakbare salat 5 wektu sakderenge ngadeg. Terus sakderenge subuh. Pokoknya subuhnya manjingnya jam piro? Jam 4. Berarti jam setengah 4 mandi-mandine donga. Mandi-mandine donga. Utawa jam 3 mandi-mandine donga. Jenengan kagungan jadwal ngoten didelok. Oh, tanggal sakmene sampai sakmene subuhe sakmene. Engko nek kutangi sakmene jame. Lho ngoten nggih. Dingin donga ngoten. Kudu duwe ngoten, kudu duwe perhatian aja cuek. Ya ayyuhalladzina amanus biru, he wong-wong sing iman isbiru tabah ala sholati subhi ing atase salat subuh. Abot Bu, bantal iku ya penak kok. Mang jam 12 bengi ya biasa wae. Kok mendekati subuh kok saya ngoten nggih. Abot pancene. Kalah karo bantal. Nggih to. Wasobiru lan nyabar-nyabarno ala sholati zuhri. Sebagian ulama li tafsir dawakan nyabar-nyabarno ing atase salat duhur. Salat duhur ora nyabar-nyabar nggih mboten nglakoni. Wae repot kok. Nggih to. Nah, niki salat duhure jamaah jam piro? Jam 12, setengah 12 wis ancang-ancang, leren sik didem mesine. Uteke atine disambungne ning Gusti salat duhur. Sabar-sabar nih. Ya ayyuhalladzina amanus biru wasabiru warabitu. Nek cara Mbah Bisri Rembang warabitu dimaknani netepono jihad. Sebagian ulama li tafsir dipun napa ndawaken warabitu ai ala salatil asri. Netepono jihad. Maksudnya ala salatil asri netepi nglakoni salat salat ngasar iku nek ra tenanan nek berusaha ngono ya ora nglakoni Bu. Wayahe kesel-kesele. Nggih to. Nek subuh ngantuk, nek duhur repot, ngasar kesel, maghrib angop, ngisak turu. Iki terus piye ngene karepe iki terus piye terusane. Carane ngono ya ora salat. Mangke salat niku abot. Ya ayyuhalladzina amanus biru, he wong-wong sing iman isbiru tabaho ai ala sholati subhi nglakoni salat subuh. Wasabiru lan nyabar-nyabarno sapa sira kabeh ai ala sholati dzuri ing atase nglakoni salat dhuhur. Warabitu lan netepono jihad sapa sira kabeh ai ala sholatil asri dengan nglakoni salat. Wonten kitab naminipun mirengaken nggih sing tenang. Wonten kitab naminipun An-Nasaihud Diniyah wal Wasayal Imaniyah. Karanganipun Al Habib Abdullah bin Ali wal Haddad Ba'alawi. Habib Abdullah Al Haddad niki nek neng gone Zikrul Ghafilin disebut Al Qutbul Ghaus, wali kutub Al Ghaus. Sing nulis niku Mbah Ahmad Siddiq Jember. Ila hadrati neng gone Zikrul Ghafilin. Dan Habib Abdul Haddad menika ning gone Dzikrul Ghafilin disebut ping pindho. Fatihah utama yang 100 kali sama halaman 12 Dzikrul Ghafilin. Dawe Mbah Nawawi Banten, Habib Abdullah bin Al Haddad
dipun dawuhaken Mbah Naim Banten ning gone kitabe Syarah Uqudul Ijen Shahibut Thariqah Al Masyhurah wal Asraril Katsirah, seorang yang mempunyai thariqah yang masyhur dan mempunyai rahasia-rahasia keberkahan yang banyak. Ya Allah, ning gone kitab Nasaih Diniyah dipun aturaken 5 menit kas rampung. Nggih ta. Dipun aturaken pripun? Ngeten. Nalika perang wong kafir karo wong Islam, Kanjeng Nabi karo para sahabat salat duhur jamaah. Salat napa? Duhur jamaah. Wayahe perang nih. Lho, wayahe perang lho Kanjeng Nabi sahabat sik jamaah. Kula ale panjenengan iki lho dudu nabi, dudu sahabat, keadaan damai aman, wayahe salat kok ora jamaah. Iki lho piye karepe? Karepe piye karepe? Genahe lho piye iki genahe? Aman nyaman, ora tau keluwen. Salat kok ora gelem jamaah, karepmu piye? Cara wong nu gampangane ngoten. Kanjeng Nabi nalika salat duhur kali sahabat, jamaah kali sahabat, wong-wong musyrik niku padha ngrasani, Bu. Nek ngrasane ngene, innalahum ba'da hadhis shalah salatan kanat ahabba ilaihim min kulli syai'. Wong-wong musyrik iki muni ngene, wong-wong Islam kae saiki salat duhur to kae, cara gampang. Engkau sakbare duhur ki eneng salat, yang mana salat itu tadi lebih mereka cintai dari segala sesuatu. Artinya napa? Wong-wong musyrik lho paham keutamaane salat ngasar. Lah sing wong Islame dhewe kok aras-ara ngono lho. Iki lho bahaya nih. Wis ngaji sundul langit tekan ngendi-ngendi nek salatmu bodong ora eneng apa-apane. Ngene mboten? Panjenengan meguru ngilmu thariqah sampai suluk pirang-pirangane tahun, nek bare suluk bar sangka perguruan tadi panjenengan sembrono salat ora enek gunane salate dijogo niku. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu netepono jihad sapa sira kabeh ai ala salatil asri ing atase salat ngasar. Wattaqullah, wedya sira kabeh marang Gusti Allah ai fi salatil maghrib. Ya dalam dengan melaksanakan sholat maghrib. Ngantuk enek rawat dining Allah ya ora sholat Pak maghrib. Apa meneh wayahe karnaval, ya Agustusan karnaval gak sembayang. Kula niku ya rada heran, 6 tahun 8 tahun terakhir niki nek Agustusan kok sak wulan utuh. Jamane kula rek si alit riyen, jamane kula si umur 49 riyen. Sakniki kan kalih dosa umur kula niki. Jamane kula si umur 48, 49 riyen nika ya Allah, nek peringatan Agustusan niku lho mi gegere mek 2 dina tok. Biasane perangkat desane mubeng gendera ngene pasang. Tanggal 17 isuk dipasang, sore dijabut munan. Nggih to. Lho sakniki ora. Mulai awal Agustus Pak, ratan-ratan beg gendera, beg sepanduk, dirgahayu, bendina minggu mesti enek kegiatan, sampai Ahad pagi lho ora enek wonge. Makanya kalau ditunda sampai saat ini ya mergo iku mangko. Ora enek wonge Ahad pagi niku teng pundi-pundi prei, ya enek tapi wonge titik. Jalan sehat. Loh, memperingati kemerdekaan yo kenceng noleh mung ibadah. Mergo kemerdekaan menika atas berkat rahmat. Begitu kata Undang-Undang 45. Biyen kan enek Undang-Undang 45, Panca PMP, PSPB, GBHN. Saiki saya eneng ora? Astagfirullahaladzim. Lah syukuran kemerdekaan karnaval neh dandan Mbah Nah karo Mbah Nem iki duandan Bu. Mulai jam 09.00 sampai jam 10 ngono. Wis macem-macem. Duhur sik ning tengah dalan. Durung mulai niku. Duhur gak salat, ngasar gak salat, ngasar rung teko omah. Maghrib kelangopan ngisa amblas. Lha iki lho, mensyukuri nikmat rupane kemerdekaan, yang mana kemerdekaan itu rahmate Allah, kok malah ra salat tekan ngendi iki neh muleh lho neng ndi. Niku sing dosa sinten? Iya sing ra salat, termasuk panitiane barang. Ben niki tak wanek-wanekne muni ngene.
Ora dep-depan ya toh. Nah, ora dep-depan ya. Tak wanek-wanekne muni ngene. Ya Allah. La'allakum tuflihun. Ayat niku wau la'allakum tuflihun. Mbok menawa kowe kabeh semoga kalian menjadi orang-orang yang berbahagia dan beruntung bi sholatil ngisa. Sebab gelem nglakoni salat. Niki sing terakhir. Kula kali panjenengan kan pengen to kabupatene, daerahe, desane, kecamatan, negarane dadi baldatun warobun. Nah niki jenengan mireng nih Bu, wonten kitab naminipun Al-Majalisus Saniyah fi Syarhil Arba'in An-Nawawiyah. Kitab napa niku? Karanganipun Syekh Ahmad bin Hijazi Al-Fasani. Sinten Bu sing aran niku? Pun dipun aturaken mirengaken Bu nggih. Penting sangat. Penting sangat. Terakhir tenggene kitab ini dipun aturaken Nabi Isa. Nabi sinten Bu? Nabi Isa kalian Gusti Allah dipun paringi mukjizat. Enek wong loro didemek mari. Wong mati uripne. Niku aja meneh kok nabi wali mawon saged kathah sing ngoten niku. Kathah. Syekh Ali Al-Khawas. Syekh Ali Al-Khawas niku gurune Imam Sya'rani. Dadi wali di antara tirakate sabar. Duwe bojo selama 57 tahun gak disopo karo bojone. Sabar Bu. 57 tahun gak disopo karo. Nate perjalanan dari Mesir ke Mekah ke Hijaz ya ora disopo karo bojone. Tapi sabar. Nalika piyambake bojone niku mati dhisik, ya to, piyambake gotong ning gone kuburan, ya melok gotong karo nggawa gendera putih apa piye. Masyaallah piyambake niku. Lah sampean niku lho bojomu kaya ngono, kok kowe memperlakukan kok istimewa ngono ya barokah bojoku kuwi aku diangkat derajatku ngono. Mangane nek cara Imam Ghazali mihnatun nisa madrasatul aulia. Biasane wong nek pengen cepet dadi wali golek bojo utawa duwe bojo sing galak. Cerewet galak cepet dadi wali ning ya cepet mati. Jenengan mengki didugani Gus Soleh niku. Ya Allah, Nabi Isa iso nguripne wong mati, wong lara di mari. Setunggalipun dinten Nabi Isa menika nggih lewat setunggale kampung. Kampung menika wit-witane sae, ijo-ijo, subur. Kaline niku ya banyune akeh bening kincling. Wa akramahu ahluha, karo penduduk kampung menika Nabi Isa dimulyakne. Ngerti nek iku nabi, wah dimulyakne. Jadi kampunge sae, banyune apik, penduduke sae-sae. Di antara tanda penduduk sing sae napa? Memuliakan orang sae. Kan ngoten nggih? Nah, begitu. Ono sae niki ora wong sae malah dielek-elekno. Nggih to? Nah, wong sing elek malah disaek-saek. Niki bubrah niku Bu. Pun akhiripun pripun? Wa ba'da dzalika bi salasi sanawat. 3 tahun setelah niku Nabi Isa lewat mriku melih. Kampunge berubah. Sing maune wit-witane ijo ruyu-ruyu malih garing. Sing maune kaline iki banyune agung bening kincling malih sat banyune ya ora bening. Nabi Isa kan bertanya-tanya Pak, bertakon-takon. Kata jenengan niku lho, kan kaget 3 tahun kan mboten dangu to jane niku. Jenengan panggih tiyang sehat gagah. Wah. Mari ngono 3 wulan kan jenengan panggih piyambake awake kuru pucet mesti kena diabetes niku. Mesti ada sesuatu. Wah, akhiripun Nabi Isa matur dhateng Allah, ya Allah niki enten napa niki? Winginane ngoten sakniki kok ngeten dijawab karo Allah ngeten. Innahu marra biadil qaryah tarikus shalah fa ghasala wajahu wa famahu mimma'iha. Kowe ngerti apa ora Isa? 3 tahun kepungkur kowe lewat kene sak bare awakmu lewat kene kae enek wong sing ninggalne salat lewat kampung kene. Ninggalne salat iki berarti maune salat terus saiki ora, utawa ninggalne salat iki salate bolong-bolong. Duhur salat ngasar gak. Ngasar salat maghrib ora, subuh malah blas. Kuwi termasuk tarikus. Enek wong ninggalne salat lewat kampung kene ndelok banyune agung bening kincling dheke raup terus kemu. Tiang raup ning kali, tiang kemu ning kali banyune kan balik to nggih.
Nek balik berarti campur. Campuran banyu bekas dinggih raup wong sing ninggalne gara-gara kuwi keberkahan kampung itu tadi dijabut karo Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang sing lucu sing repot niku wayahe mantenan resepsi niku sing MC-ne muga-muga munine muga-muga mantene sakinah mawaddah, sing pasrah ya ngono muga-muga mantene sakinah mawaddah, sing nampa pasrah ya ngono munine muga-muga mantene sakinah mawaddah warahmah, anake saleh-saleh regine jembar ngene-ngene muah tekan dindi, sing bubaan ya ngono nggih to muga-muga mantene sakinah mawaddah warahmah, sing mau idho hasanah pengajian ya ngono muga-muga mantene sakinah mawaddah warahmah, sing donga terakhir ya ngono muga-muga mantene bahagia kaya Siti Hawa, Nabi Adam, Nabi Muhammad, Siti Khadijah, Sayyidina Ali, Fatimah dan lain sebagainya. Wis ngono kae dongane gitu. Tapi sing rewang lho ora salat. Rewang ning gone wong mantu lho. Akeh sing ora. Lho, kowe ora salat ning gone wong sing kowe rewang lho, nyebabne sing di omahe barokah dijabut karo Allah. Makanya pun menawi jenengan kagungan kersa, kagungan hajat, nyunat nekek, mantu kek utawa napa jenengan mesine sing rewang lak kathah to. Sediakan sebelumnya tempat sholat, kamar khusus untuk sholat sing dingi rewang. Wong rewang sing nah niku engko nek wayahe sholat gentenan. Yu, iki wayahe sholat gentenan le sholat. Paham nggih? Nah ngoten nggih. Ngoten. Lah sing repot barang iku mantene ya ora sholat yu. Sing di omah yo gak salat wis bar wis kaya ngono sakinah mawaddah tekan ngendi astagfirullahal bos pokok salate jaga itu salat nek pengen selesai masalah barokah semuanya jangan tinggalkan lho niku intine teng mriku niku kayak negara Indonesia kacau balau ngeten iki rasanya lah nih sapa-sapa wong Islame lho masjid Langgar lho sepi lho nggih mboten masjid Langgare sepi Pak ya Allah cah nom-nom ini saat ini sapa masjid jarang mulih teko omah sore jam 4 setengah 5 atau jam 4 atau setengah 4 engko wis ra gelem ning masjid maghrib ra ning masjid ngisa ora sing ning masjid sing nang masjid wong tuwek-tuwek tok. Lah nek sing tuwek-tuwek mati engko terus piye sing. Si sapa masjid sapa? Niku kudu diprihatinke. Nggih to? Mohon muga-muga berkah selamat sayanipun. Allahumma amin. Dijaga salate, donga jangan tinggalkan nah, apa meneh berjamaah jangan tinggalkan. Insyaallah yakin tiyang niku nek jaga salate jamaah niku keluargane sakinah mawaddah warahmah, ekonomine barokah, anak turune soleh lan solehah. Lho ngoten nggih, mantun ngoten diparingi husnul khotimah, diparingi syafaat saking Kanjeng, saged mlebet suar. Jangan tinggalkan 5 waktu berjamaah. Ala hadiniya wa kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbana shighara wa likafatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Usun khosa minum sedaya keluarga kita, leluhur kita, guru-guru kita, sesepuh kita, tokoh-tokoh ingkang sampun sumare. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa nawwir kuburahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina ayun waj'alna lil muttaqina imama inna wa iyyahum ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna na'udzubika wa na'udzubika minal baras wal junun wal judam wa minas qam. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jazallahu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima wa ahlu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekalian semanten nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.